Dimi geng. Sudah. Oh ini. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bang? Bapak Eko Siswanto saking perbatasan Temanggung Paraan. Temanggung Wonosobo. Masuknya Temanggungnya napa Wonosobo? Temanggungnya, tapi oh, perbatasan. Panggilannya Pak Eko. Nggih. Pak Eko kesini sama siapa, Pak Eko? Kula kalih istri kalih lare kula ingkang ngalit. Berarti satu mobil. Mboten beto GL, Gus. Loh. Sik, beto GL wong pira? Tiang tiga, istri setunggal kalih lare kula alit. Oh iya jelas itu toh. Nggih. Beto GL Max. Nggih. Pro. Neotech 97. Oh, GL Pro. Padha karo nekmu ya, no? Wah, wow, setruk oversize mboten? Mboten standar, Gus. Nggih standar. Lho, napa Pak, Pak Eko kok iso neko-neko kok neko-neko? Kula kan badhe critane piye? Kula kan gerah, Gus. Sampun 2 tahun setengah cuci darah. Jenengan? Nggih. Napa niku diagnosane? Cuci darah niku karena saking napa batu ginjal. Terus kula mboten saged operasi karena terlalu banyak batunya. Terus kula kedahkan cuci darah. Siap. Nggih, terus napa? Kula memang wonten nazar menawi kula sehat, kula badhe tindak ngen Gus Idam badhe nyuwun doanipun Gus Idam. Kersanipun kula mantun saged kerja malih hitam ngopeni lare-lare Gus. Nggih. Niki pripun saat ini tasik cuci darah? Tasik. Kalau wingi pas badhe mriki nembe cuci darah, alhamdulillah kok namung lemes tok tapi saged nguntir beto GL iki. Napa nyambet jemel Pak? Nen? Kerjane napa? Kula wawane driver bis Gus. Supir. Lah sak manggen semenjak gerah niki gantos napa? Sinten? Sekarang semenjak sakit ini sekarang saya sudah nganggur off kerja itu sudah 2 tahun setengah karena istri saya nggak boleh kecapean, pengennya saya sehat dulu. Terus untuk pemasukan keluarga Mak Isai napa? Ya alhamdulillah istri kula wonten ingkang akan kan resik-resik sabin Gus kan napa babat-babat suket. Matun boten kan tengen kula kan enten pohon buah-buah ngoten terus ngandape kan kata sukete kata alang-alangan niku sering. Oh besik-besik. Nggih kan bersih-bersih. Besik-besik nggih. Ngoten. Nggih. Lah tapi niku cekap damel kehidupan. Nggih sebetulnya mboten cekap Gus. Masalahe kan kula ngupeni laris pah sampun umur 98 ingkang kakung tiang sepah. Nggih. Ingkang istri 87. Kale ngopeni adik bojo kula ingkang lumpuh total sampun teh 37 tahun Gus. Oh keren tapi bakale mulya nek jenengan sabar. Amin amin Gus. Kula nyuwun doane Gus mugi paringi sehat lan saged kerja maneh Gus. Nggih, amin amin. Niku lho Pak maca sholat nariyah nih lho, apal sebenarnya? Nggih. Bersalat ping 11 tapi istiqomah. Nggih, nggih Gus. Mengke aja mriki malih sak durunge toto tenan. Nggih. Sholat nariyah niku. Nggih, nggih. Ping 11 bersalat. Nggih, nggih. Kabeh kinti ijabah, njaluk waras, njaluk lancar kabeh. Pun gih. Gampang insyaallah. Nggih, nggih Gus. Ya Allah. Niki kaya banyu donga. Nggih. Kudu sehat. Nggih, nggih Gus. Amin. Ini Pak Eko sinten? Pak Eko Siswanto. Mugi sehat panjang umur Pak Eko. Nggih, amin Gus, amin. Tapi nggih ngeten iki lho Pak. Niki berarti rezekine Pak Eko maksudnya dilalah pas tak celuk. Tapi aja bar nyowegati aku arep ngaji ngono mesti tak seneni aku mare dinteni jamaah akeh. Kula setiap Gus Idam wonten caket-caket Temanggung kula mesti hadir kalau wingi pasti ing Tegal nika teng alas nika kula nggih hadir Gus. Wonten daerah Bulu nika lho. Nggih. Niku kula nggih mangkat jam pinten nggih jam. Niku wau segi mriki jam pinten? Kula kalau wingi Gus mangkat Minggu. Dugi mriki?
saking mriko minggu dalu minggu enjing bar subuh dugi mriki minggu dalu jam 9 malam. Dugi mriki minggu dalu. Okay. Terus tidur di mana? Wonten rencang GL Gus, wonten Kediri. Wah, solidaritas. Nggih. Margono niku GL nggih. Nggih. Tapi kula dereng tepang Gus, menawi sampun tepang mungkin nggih saged kenal kali Mas Margono. Ai lirih kok gadane Margono. Montore lirih. Unda-undi alih gadan kula ninja niku. Ucaira trimo. Niki enten sarung. Niki enten sedhakwane Pak Jibeki dalem jenengan. Nggih. Matur nuwun terus. Nggih. Pak nganu nggih, tambah berobat nggih Pak Ji nggih. Nggih, matur nuwun Gus, amin. 1 juta. Nggih Gus, matur nuwun. Mugi berkah damel berobat kula. Matur nembang nuwun sanget. Piro iki? Paping tambahi 1 juta kali ahli paping. Alhamdulillah Gus, matur nuwun sanget Gus. Mugi-mugi sabilu toba sedoyo tambah sukses. Amin. Tambah pinaringan panjang umur sedoyo, selamat dunia akhirat Gus. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada malam hari ini kita itu masih anget-angete dalam suasana Maulid, yang mana insya Allah tadi malam nggih niku malam 12 Rabiul Awal, leres nggih. Nah, tadi malam itu adalah malam 12 Rabiul Awal. Terus kudune piye to Gus? Biasanya kan garangan-garangan ini takok. Terus nyapo. Kadang kan awakmu ngono kuwi, bahasa sing lek megelne kan ngono kuwi. Terus nyapo. Terus nyapo, kudu nyapo, bar nungko akhir-akhire ge nyapo, jenengan kan ngono. Lah, iki dibahas ae. Lah nek terus awake dhewe mlebu bulan Rabiul Awal, terus kita sudah melintasi malam 12 Rabiul Awal. Dan malam 12 Rabiul Awal niki nek dina kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi panutane awake dhewe kabeh. Awake dhewe ini kan urip ning dunya niki penak, dadi menungso ning zamane Kanjeng Nabi kan penak. Panjenengan ini diciptakne nek pengen selamat dunia akhirat ya wis niku kenyonto Kanjeng Nabi nopo lelakune tindak lampahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki nyanderek ne. Jadi Gusti Allah nyiptakne ae dhewe wis sak contone wiman nggih punika Kanjeng Nabi. Lah nek ae dhewe ngliwati wulan Rabiul Awal utawa mlebu ning julune wulan Rabiul Awal, sing paling pertama kudune seneng, gembira, bahagia. Duh, napa niku bahagia niku kudu? Ya kudu, wong kuwi perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Yunus. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Katakanlah dengan anugerah Allah, dengan rahmat Allah, anugerah Gusti Allah, rahmati Gusti Allah. Napa maksudnya anugerah Gusti Allah, rahmati Gusti Allah? Teng ayat niki wau, dengan diturunkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi anugerah diturunne Kanjeng Nabi, anugerah rahmat, rahmat didukne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki wau. Fa bidzalika falyafrahu. Maka piye ae dhewe dadi umat Kanjeng Nabi kudune piye? Kudune seneng, bahagia. Lah, kebahagiaan atas turunnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huwa khairum mimma yajma'un. Niki luweh apik daripada apa ning dunya iki sing kok lumpukne kuwi mang. Daripada bondomu, daripada duitmu, daripada apapun yang kamu kumpulkan ketika panjenengan hidup di dunia ini. Luweh apik bahagia atas anugerah Allah, atas rahmat Allah yang berupa turunnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, terus kebahagiaan ini wau pripun Gus? Iki tak jluwen rene sing nggenah pisan. Apa kudu guyu cekekean? Apa kudu tuku roti tar?
apa kudu nyapa. Lah kebahagiaan niki wau cara sing paling tepat untuk mewujudkannya utawa untuk mengimplementasikan di dalam diri kita niki piye? Dengan mengagungkan beliau. Dadi bentuke bahagia niki wau piye carane ngimplementasekne ning uripe awake dhewe? Implementasekne ya apa to, Dol? Menerapkan. Wah, aku masalah ya suwi urip ning Amerika lho, Pak. Jadi rada angel, basa Jawa iki rada angel. Carane menerapkan kebahagiaan dengan turunnya anugerah berupa panutan kita, idola kita semua, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki piye? Carane piye? Dengan mengagungkan beliau. Piye carane jenengan niku ngagungne Kanjeng Nabi? Mungkin dengan memperingati maulid, maca kisah-kisah Kanjeng Nabi, perjalanane Kanjeng Nabi, akhlake Kanjeng Nabi, jenengan sinau. Lah niku carane mengagungkan. Kok jenengan niki wau nerapkan sunah-sunah Kanjeng Nabi dengan lebih semangat daripada tahun kemarin atau daripada bulan-bulan kemarin atau daripada hari-hari kemarin. Lah niki termasuk kebahagiaan, bentuke kebahagiaan atas turunnya Rasulullah. Lah nek jenengan kok wis iso ngagungne dengan menerapkan akhlak beliau, dengan mempelajari perjalanan beliau, riwayat kisah hidup beliau. Terus oleh apa? Man adoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Uang kok gelem ngegungne ning dina kelahirane Kanjeng Nabi dengan menghidupkan sunah-sunah beliau, mengikuti akhlak beliau, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Jenengan bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi. Napa butuh, Gus? Butuh pol. Polduk ID iki butuh. Wong ID iki lho ngajine ngene iki yo malam Selasa tok. Salatmu kadang ya nek melok ziarah wali tok ngono kae. Ngono ritek jamak. Niate yo manut imam. Iya toh? Wong kowe lho sak sregep-sregepmu ya Jumatan seminggu pisan. Iya apa ora? Diarep ping pira? Lah iya. Iya toh no? Jumatan ora? Mung kadang malam Selasa ngene gayane aku ST-nyel, aku ST-nyel, kaya dina Jumat mah rokokan. Wong-wonge ning ndi lho? Lah iki lho. Cah nek njaluk dingge sepak tekong diase kan ngene. Lah iya. Mila lah nek jenengan niku pancen ngagung ning Kanjeng Nabi, kudune mlakne aku minggu kapan kan tau muni. Iki mlebu Rabiul Awal e. Geo status mendem libur. Medok libur. Check in libur. Ngeslot libur. Loh, dengan kamu libur kemaksiatan kemudian di dalam hatimu dan di dalam perilakumu mengagungkan dengan menerapkan sunah-sunahnya Rasulullah, akhlaknya Rasulullah, ini adalah salah satu bentuk kebahagiaan atas anugerah Allah berupa kelahiran beliau, panutane awake dhewe. Lah kuwi libura, mari kuwi ganti nang kegiatan-kegiatan sing positif. Lah nek jenengan kok iso ganti kemaksiatanmu dengan kegiatan-kegiatan yang positif, bahkan bisa menerapkan akhlak-akhlaknya Rasulullah. Sesuk iku iki kangelan. Lho, uang ini rong ngrasakne ra ngerti. Syafaat iki panggah ra paham nek rong ngrasakne. Contoh wis ngene lho, ra usah angel-angel. Wis misal kintir dilalah ora enek uang, kintirmu dhewe mancing dhewe dilalah kowe ngantuk njlungup ngono, Pak. Syafaat iki pitulung. Dilalah kowe njlungup. Lah nek esuk kan praktekne ngene to esuk iki, Pak. Ditimbang amal solehmu karo amal burukmu. Tapi saiki wis kena kok angen-angen to akeh ndi wis paham ta kowe? Ora perlu aku nyebut nih lho, Pak. Arep jadwal kuwi lho sing ben dina ngaji lho. Kuwi lho apa ditimbang kuwi lho, Pak. Panggah akeh eleke. Nggih to? Wong kadang aku dijak foto wong ya ora tak ikhlas kok. Nggih to? Kadang yo kudu nesu, kadang yo kudu apa ngono kuwi. Nek wajibe iki dina iki dijak foto wong ikhlas banget. Punya Latifah dijak foto wong ikhlas. Lillahi taala, Pak. Malah ora oleh dikawal ngono ora oleh. Kaya tato kudu nyisih. Nyisih. Kuwi ngejak foto los dina iki. Iya ya sae.
Kowe iki nyapa to jane nglindur opo piye to kowe? Sing kesel aku sing nglindur kowe. Ha, ngoten niku. Lah kok awakmu nek gelem ngegung ning dina kelahirane Kanjeng Nabi, wis aku total. Aku saiki ngegung ning Kanjeng Nabi. Aku butuh syafaate Kanjeng Nabi. Akhlake Kanjeng Nabi kok terap ne. Modelmu tambah tepak lho. Aku mulakno mlebu Rabiul Awal deloken to Gusmi. Cukur, Pak. Lho ini bentuk kebahagiaan atas lahirnya Rasulullah. Nggih klambi putih, minyak wangi, jam tanganan. Serban ya toto tenan ngene. Lha iya ta. Senajan kesel ya ora diketokne. Piye ae dhewe umate Kanjeng Nabi yo. Bahagia, seneng, seneng awakmu. Seneng tapi sing bentuke ora maksiat dengan mengikuti akhlak-akhlak beliau. Lho Kanjeng Nabi kan yo wangi. Yo bagus. Yo roh dhewe to wong umate sing kaya Gusmu ya kaya ngene. Lawi. Wis. Nek jenengan iso ngagungne jenengan bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lawi butuh banget awake dhewe syafaate syafaate Kanjeng Nabi. Krana amale awake dhewe nek didugen awake dhewe iki slamet. Niki sangat tidak mumpuni model-model kaya awake dhewe ngeten iki. Mboten mumpuni we arep ngendelne malam Selasa ngaji, malam Jumat selawatan. Ora iso, Pak. Ora nutut. Biyen iki enek cerita wong niku urip ning ngi lho apa pulau ngono. Mangane iki mek gur kok buah delima. Kuwi wong khas kuwi. Mangane buah delima, mari kuwi urip ning tengah pulau gak tau maksiat, gak tau zina, gak tau nyapo-nyapo, gak tau. Judi ora tau, ora enek kancane kok. Ngombe homer nek blonjo ning ndi? Tengah pulau kok. Eh, ya ora. Gelut karo sapa? Ora enek. Arep maksiatnya apa? Medok ora enek, karo iwak. Dah. Deke iki mang sampe ratusan tahun. Kuwi aku tau maca aku, tapi lali iki mang ya sak elingku, tapi tenanan kuwi aku tau maca ning kitab iki. Lah kuwi wonge kuwi nganu. Sae iki mangi setelah itu kemudian dia itu dilalah mlebu surga wayah mati. Tirakate enek 500 tahun apa piye? Wong biyen kan umure dawa-dawa ora kaya saiki. Wong kowe cek 20 ngono kudu mati ya kadang. Lha iya. Lha wong biyen umure dawa-dawa lho nggih. Dawa-dawa biyen. Nabi-nabi biyen umure dawa-dawa. Ngoten to Gus nggih. Saestu dawa-dawa. Aku roh dhewe kuwi. Kuwi percaya ngono ya. Tapi tenanan lho bukaan kowe nek ngaji wong-wong biyen umure dawa-dawa. Kuwi tirakat enek 500 tahun. Setelah itu meninggal teng mlebu surga. Barang mlebu surga digeret ning surga kuwi mang takon kuwi mlebu surga piye lah kuwi pancen ra tau maksiat. Amal kuwi pancen akeh tenan. Langsung Gusti Allah merintah malaikate sereten ning neraka wong kuwi mang. Seret. Lho nyapa aku diseret? Lho kuwi mlebu surga krana apa? Lah aku pancen ning ibadah kuwi semono taun. Aku ra tau maksiat. Seret neh. Takonine sampai akhirnya wis ampun-ampun. Sing terakhir akhirnya dia jawab, aku ki mlebu surga krana panjen anugerah Gusti Allah, rahmate Gusti Allah. Iki fadhole Gusti Allah. Barang niku akhirnya lagi tinggal di ngapura. Artinya apa? Wae dhewe iki arep rumangsa amal. Lah kowe walaupun ning tengah pulau kowe mang digenah ning karo malaikat. Kowe yo kudune sadar ngono kuwi krana rahmate Gusti Allah. Lah bayangno. Cara kowe ra entuk rahmati Gusti Allah, kowe apa mampu urip 500 tahun yang tengah pulau? Sing gawakne umurmu sapa? Gusti Allah. Enek wit delima sing bedina kok nggih sarapan. Kuwi sing nukulne wong ning tengah pulau kaya ngono lho. Wong kuwi be watu wayahe. Kok enek wit iso tukul ning kono, sing nukulne delima kuwi sapa? Gusti Allah. Sing ngekeki banyu, nek ra ngono kowe biyo ngombe banyu asin terus cangkemmu lecek kono nek arep malaikat. Iya apa? Ning kono kok enek banyu mineral kuwi mang lho. Kuwi ya rahmate Gusti Allah. Kowe mampu sujud kuwi lho rahmate Gusti Allah. Lah, barang ngono kuwi, wah, nggih. Aku ki mang yo sing entuk nikmat iman krana rahmate Gusti Allah. Lah, terus nek bar kuwi nek pengin ngegumne bulan Maulid malih, salah satu bentuknya dawuhipun Rasulullah napa wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Jenengan gelem sedekah sak dirham tak dirhami piro golek ana dhewe kepenakan tak kei kabar. Heeh, apa-apa panggah trimo dadi e kowe. 150 apa? Ngawur to kowe. Rene nyedhek lambene tak lapuk kene. Ora ngerti sujukna aku pengen niru akhlake Kanjeng Nabi sabar. Ha,
Jadi rasa itu emosi. Cara rapas maulid ngono tenan memang recep apa-apa ngono tenan selesai kowe. Nah. Gaya aku koyo anggota PSHT mbane aku. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi fa ka anama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Wong gelem sedekah sak dirham ono peringatan maulid info, semisal ning pasar gambar pasare Pak Kaji. Wah nek maulid akbar iki, pembacaan maulid, pembacaan dibaiyah apa-apa wis apa sim tudur apa-apa. Wis melu urun. Wis ge sego goreng sego 10 apa piye kok niati sedekah bulan maulid. Apa kowe sing duwe terop melu urun terope, duwe son melu urun sone. Mari kuwi dibayar wis oh gak. Aku melu peringatan maulid. Iki bentuk kebahagiaanku atas lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawa nek ra ngono kowe melu besik-besik dilalah ning kene nek maulid wis besik-besik sawah apa tegalan mau elok tenaga deng-deng wis ketika apa yang kamu sedekahkan itu kok nilainya satu dirham saja bentuke memang satu dirham cara dibiji satu dirham niku seakan-akan panjenengan niku sedekah satu gunung emas di jalan Allah Subhanahu wa taala lho nggih. Mulane nek peringatan maulid iki mbambaya ae dhewe kiai-kiai sepuh iki piye carane jenengan menunjukkan kebahagiaane panjenengan dengan bersedekah. Gawe takir, gawe sego ambengan ngoten niku. Mulane nek iso nek panjenengan jenengan sak mampune panjenengan tapi usahakno lawe sing enak. Aja kaya wong-wong ngono kae mangkat nggo lapuh, tempe, terong dijolne kancane kempaki. Bocah golek badokan ae. Ndak. Lah nek jenengan wis ngagumi Kanjeng Nabi, nanti akan muncul beberapa benih-benih cinta di dalam hati ini panjenengan. Lho, uang ini wis ngagumi wong kuwi mangan rada demen to, Pak. Ya contoh ora usah angel-angel, diingi aku ro satgas-satgas iki lho. Sing ngidola Pak Jibe iki ngono po. Rambute biru kabeh pira? Golongane Mas Mipkarjo sapa ono rambut birunya apa? Nyapa biru aku ngono. Gek kadung nyowome rambut muwelok-melok ning nganu salone sing biasane dinggi Pak Haji Beki. Mas Mipkarjo iki lho. Tok welusuri Pak Haji Beki biasane nek nyemir rambut iki ning ndi? Goleki salone ning pasar gambar kono. Nek Pak Hajian biasane manggil nek kuwi moro ning salone. Lah dilala barang disemir piro? 400.000. Arep misuh ora wani, duwite ya cumpen. Sujakno ya nutut kuwi mang. Resak lakoni, lha napa lho Mas Wib? Ngeten iki Gus, demen kok. Lah, uang ini wis lekas demen ngene kan mesti barno hawane pengin cethuk. Bener ora? Uang ini demen hawane pengin cethuk ora? Wis ora usah angel-angel. Ngene lho Pak, contoh paling penak. Awakmu sekor-sekor IG. Mari kuwi suwi DM. Mbak. Namaku Sahrul As'ari. Panggilan badol hadroh ucat biasanya duduknya di sebelahnya saudara Danu pamane ngono to Pak kok DM mulai isu pagi kono ora bales awan kok WA aneh siang sore kok WA aneh sore sampai kok elek nih sampai jam lho sampai entek kabeh. Wis pokoke kok sapa akhirnya sampai kono nyopo tenan siang Mas. Weh, ati padang biar. Iya, Bra. Iya toh? Eh? Nama saya Ceper. Tim Hadro, iya toh? Wis misal ngono kuwi lho. Wis, kok awakmu ngono kuwi kok lekas enek rasa-rasa dibales apa piye? Karena mesti hawane pengin cethuk toh, Pak. Ya koyo jenengan malam Jumat maca selawat Sibtuduror. Mari kuwi kok ngrasakne penak, dilalah nglunasi utang ya penak. Dilalah nyambut gawe kok malah enteng, ngrungokne selawat Jibril lho. Kok bar kuwi ya ati ya ayem. Suwi-suwi kan sampean iki malah tambah penasaran, tambah kangen karo Kanjeng Nabi, bener ora? Mulane kadang ora ngawaki nyapa aku wayah mahal kiami moro-moro nyapa ya kok nangis, ngeruk-ngeruk iki lho nyapa aku. Padahal awakmu artine ora ngerti lho, jujur ora usah gengsi. Kok pengerti le? Wis mek bengok to. Moro-moro nangis dhewe padahal ya tatumu ya bek teko untu. Mari kuwi ya wis anu, kula mboten ngertos. Lah aku bolak-balik disowani wong, kula wayah mahal kiam lho.
moro-moro nangis. Lu margono biyen pertama ngaji ning kene yo ngono. Makal piamu moro-moro nggowo-nggowo. Nyapono kepide kancane sik gile. Lho iya, margono pertama ngaji ning kene nangis guru. Ora kepidek. Ucai nesuneh. Jadi pak nangis tenan. Nyapono mboten Gus kula kok keronto-ronto. Kula keronto-ronto pripun Gus kula njenjang critani tentang Kanjeng Nabi. Lho nggih Pak jamaah jek 40 biyen ngono kuwi. Lah artinya apa? Uang niku wae nek wis muncul benih-benih cinta, hawane pengen cethuk. Bener ora? Jenengan lekas rada tresno karo wong pengen cethuk ora? Wis ora usah ado-ado saiki takono ana mak-mak sing tukang jebel lawang mah kuwe lho Pak. Iya ora? Nek roh aku kudu nyakar ngono kae lho. Wong aku kadang wis dikawal sampai polisi piro sampai piye wong kadang kentol iki digrawuki lho. Kadang tak jiar ini lho, tanganku iso diremet lho, wis cilik kok ngene jek diremet. Wah, mentro melok tekwondo aku. Ya tenan, diremet ngene lho. Wis tak takoni ngoten niku napa to, Bu? Gemes aku ngono. Pokoke aku gemes ngono. Heh, mentolo, mentolo napa, Bu? Aku ya ngono. Diremet towek padahal. Tapi wis piye? Tapi wis ora apa-apa, arep diseneni ya malati, Pak. Duh. Wong tuwek kan koyo Quran namo, Pak. Ora kena diwaca tapi malati. Karepe piye kan ra genah. Ya saiki meneng ae pasrah. Ndongae muga-muga iki urip ngono ae. Ya wedi ku bahaya tenan lho. Heeh, bahaya tenan. Lho iki Pak Budi Bespago kan Cina, non muslim. Enek ajudane ya bokonge kuwablok. Eh, iki nutupi guse iki ngono. Buwak ngono padahal awake godi-godi kate. Wis ngono kuwi. Lah, artinya wong iki nek demen mesti pengen cethuk. Lah, iki tak didoi carane cethuk Kanjeng Nabi. Pengen cethuk ora awakmu? Nah, aku ya pengen cethuk. Padha. Wonten kitab Duratun Nasihin. Wonten kitab Duratun Nasihin niku dipun dawuhaken karyanipun Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad As-Sakir Al-Khubawi. Teng mriku disebut nih, faman ahabba ayyunala ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge sing pengin mirsani Kanjeng Nabi? Kok jenengan niku pengin cethuk karo Kanjeng Nabi, sok pengin panggih, pengin awor karo Kanjeng Nabi. Fal yuhibhu hubban syadida. Maka panjenengan harus benar-benar mencintai Rasulullah dengan sungguh-sungguh. Cintamu ki ora setengah-setengah. Tapi los all in. Menyeluruh. Wis tresnomu iki tenanan. All in untuk semesta, all in untuk Kanjeng Nabi. Totalitas cintamu ki fal yuhibbu hubban syadida. Lah wa alamatul hub at-ta'atu fi sunnati. Tondo nih jenengan niku pancen tresno karo Kanjeng Nabi, alamatul hub adalah at-ta'atu fi sunnati. Jenengan niku taat dateng sunai Kanjeng Nabi. Mulakno ket arep mlebu bulan Rabiul Awal kae, sampean tak kon ngensel jadwal maksiatmu kuwi mang, jenengan gen penak ngamalne taat dateng sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Karena nek jenengan mek gurmuni aku tresno Kanjeng Nabi, aku all in statusmu kuwi mang wis 12 Rabiul Awal cinta Kanjeng Nabi, mahabbatur Rasul wis ngene. Wis pokoke mek demen ning dindi, pokoke aku totalitas Kanjeng Nabi A1 wis misal ngono. Tapi kok jenengan niku wae ora taat dateng sunah-sunahe Kanjeng Nabi, berarti panjenengan itu termasuk pembohong. Sejalan dengan apa yang didawuhkan Syekh Hatim Az-Zahid niku ndawuhaken, man at'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa mengaku cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ghairi ittiba'i sunnati fahuwa kadzabun. Uang ngaku tresno Kanjeng Nabi tapi kok orang lakoni sunai-sunai Kanjeng Nabi, fahuwa kadzabun. Berarti dia itu berbohong. Berbohong, wis ora usah ngelak-ngelak iki. Kok jenengan ngaku, wis saya ngene, iki sing ning ngarep-ngarep iki. Enek cewek moro-moro muni, tapi nek kowe gampang percaya kowe iki. Penake wong wedok iki contoh. Wis contoh kaya wong wedok-wedok muridene ning nilai, iya to? Wis muridene ning nilai ngaji. Nek kowe awakmu mesti gampang percaya kowe diceluk sayang tok wis transfer kok. Nek kowe ra kena iki contoh. Nek kowe ra kena iki contoh. Heeh, bareng wis enek gitu Pak Haji. Koncone ae dhewe wis enek.
Lha kowe diceluk yang pagi sudah makan belum? Ini wis transfer. Tololmu jan kuadrat. Nah, wis ora kena iki contoh. Wis contoh nek koyo murid-murid ning ngene lho, Pak. Murid ning wedok ya to. Wedok dilalah ya sregep ngaji ngono kuwi, ndira. Dilalah kok enek uang moro-moro apa? Aku seneng dik karo sampean ngene. Tapi wong kuwi mang sama sekali tidak menjalankan apa yang kamu inginkan. Berjuang tapi berjuangnya itu memang belas orang lakoni apa sing kok senengi ngono lho. Kira-kira cah wedok memang percaya apa ora? Ya jelas ora. Jelas ora. Bukan berarti aku mencontohkan Kanjeng Nabi kok cah wedok itu mboten ngoten niku maksude. Niki kelasé menungso biasae, ngoten lho. Lah apalagi kalau panjenengan ini ngaku tresno karo Kanjeng Nabi, mari kuwi wairi itibai sunnah orang lakoni sunnah-sunnah Kanjeng Nabi bahwa kadzabun berarti cintamu itu bohong. Yusuwe mek omong tok ngoten niku. Lah mila nek panjenengan niku panjen ngaku tresno karo Kanjeng Nabi, pengin bahagia atas kelahiranipun Rasulullah, ingin memperingati Maulid Nabi dengan sungguh-sungguh, cintailah dengan sungguh-sungguh dengan mengerjakan sunnah-sunnahnya Rasulullah. Yuket mulai hal yang sederhana, mungkin seperti halnya dawuhnya Rasulullah dan akhlaknya Rasulullah. Afsus salam. Cetuk uang praupan musing penak, merenges, grabya. Uluk salam nyopo. Wa'at imut to'am. Berbagi, loman, duwe panganan kelingan kancane. Arep mangan ora kok ndolek ditutupi ngono. Ya tawa-tawa monggo dahar. Lha salat-salat sunnah mulai tahajud duha diterapne neh, kan ngoten niku lho. Bektimu karo wong tua ditambahi lho. Gusti Allah niku menekankan kita semua agar benar-benar mentaati Rasulullah. Lho Gus, napa mboten taat teng Gusti Allah langsung lho. Taat ning Kanjeng Nabi sik. Ketika kamu mampu taat kepada Rasulullah dengan mengamalkan sunnah-sunnahnya Rasulullah, mulai dawuh Rasulullah sampai yang dilakukan Rasulullah sampai ketetapannya Kanjeng Nabi, kok lakoni kabeh, secara otomatis kamu akan taat kepada Allah sejalan dengan apa yang didawuhkan Allah Subhanahu wa taala di dalam surat An-Nisa, mayyitir rasul faqad ata Allah. Barang siapa yang mentaati Rasul, maka sesungguhnya ia telah mentaati Allah Subhanahu wa taala. Mayyuti'ir rasul faqad ata Allah. Sampean kok taat karo Kanjeng Nabi berarti jenengan iku ya taat karo Gusti Allah.